Kempong gelondong yat masalam katempo keridang rom kekase sang Maraja Dewon kesandong jaman nyoro utum kesrimpet alam ing padang kepentos nang awan-awan. Iki kang dijalu, iki kang dikarepaken mung digdayaning buta mung semene ae lho Adimurca Kusuma kok ora cukup. Dimas, kudu ati-ati. Tengah yang mana dina iki sarabangke banjir getih hadi pelayune buta podo semburat golek urip dewi diwajo sembrono kang mapa kerendah kamu cekalan pateno nadi. Seketi podo mati selesai podo pongko pati ini buto padani babatan pace ai ketok belasa pating gelundu iki jari sing mlebu nang tengah ngalas ora luput Raden Cosomo Cosomo ngunul jenengi ayo pati ini buto kang ake-ake aku lego lilo nenek pati ini kakang Mas Kolo Renggut muka dak nerima aki temen. Kakang Mas Kolo Renggut muka tak tagen opo tangmu patin aku gak iso matenin tenono ndek pelawangan swarga terantunan iki concong berkamu tuti selira. Thank you.
sadangipun Kakang Yayi Mas Murca Kesomo. Kakang Mas Murca Dewa bener kang dadi aturmu aku Kakang Mas. Lamula dina iki rening patining buta wis katon belasah kaya babatan paci. Persasat sarabangke banjir getih tengahing kono. Wusana Kakang Mas, iki apa isi ado negara ngemerto? Yayi wono ora luput Driboyo iki kekes negara Ngamarta dadi iki wis kelebu ana negara Ngamarta. Mula sliramu kudu ngati-ati. Iya Kakang Mas, nek kaya mangkono aku mituh apa kang dadi aturmu. Kaki Lurah Semar, wonten menapa, Den? Mula dina iki kaya dienggalaki. Bab iki wis cedhek banget ana negara Ngamarta. Kula mituh dawuh panjenengan garing karo Petruk aja sembrono. Ya, Ma. Nadyan aku semono gama, kowe ya aja nganti nglirwake apa dawuh Ndara Murca Dewa. Ya Petruk bener kang dadi atrum ayut sawan padaning Rama Bagus. Ratun Dwarawati among sinuwun Kunto Dewa Ki Prabu Dremaksum ngungun tiasira rikala wonten ing dalem kraton Ngamarta miwah ingkang rayi permadining Pandhawa Janaka parayit naning Prabu Dremaksum. Biara jumlara tira katon sang mayalontar kang katon nira om wat ngembat tagal pemangkas nyatong kang katon wontening sitinggil binaturoto sak marga-marga amung mirengaken sewantening kukiloman ingkang mencok wontening panggungan
Yayi Permati. Koko Prabu mboten lepat swaning ingkang rayi kula ngaturake sumpah. Iya di prayu gak no swanira saumpara nggih Koko Prabu. Thank you.
sesa sasat nyonakata nera sembar munggang ayun kaya matem kasimbar sarna nirom osam kanda pobolawan suum aja ono sarna nirom kande papa kelaman nero sujono sagrano oteng soryo konto kumawas maramani rung Rawo paduka katuran pambagini waingkang rayi koko prabu yayi sami aji kula tampi asta kekalinggen panjenengan paring pambagini waingkang raka kula lumebrake wonten ing jojom kidados sasreping pulung manakula yayi walkudara paya padha waras unta kakak kumbar pole pangestu ora ana alangan sawiji apa prayogakno ya disa waniro ora kurang-kurang prayuga Kunto mbarep kakakku Kakang Mas Ratu Dwarawati yayi sami aji wonten wigati menapa panjenengan paring pambagi mila ingkang raka mila lajeng dos pundi nggen panjenengan ngupadi Juratmaka menapa sampun saged pinanggih Gusti Prabu wonten ing Juratmaka saged pinanggih ning pusaka mboten kenging kapundhut Koko Prabu, yayi Mas Permadyana wigati apa? Mila lajeng sinten to Kakang Mas ingkang kumawantun nyidra pusaka kula? Kok piyambake mangke mbok pukulun reksikane kok putra? Adin, nggih. Iki ndadekno kawuninganmu. Kang nyidra iki ora luput duta saka keraton Maimuntaka. Hutaning Prabu Darma Yaksa kekasih Rekyana Pati Darmakala Adi. Dados dutaning Prabu Darma Yaksa kekasih Pati Darmakala. Bener. Ning seliramu kudu mangerti rikala akeh bondo lan akeh pusaka liya kang dicidra iki pusakaning Yayi Permadi. Menawa seliramu iki ana kraton Imuni Muntaka wis dutang pati loro Adi. Koko Prabu sinten iki mawon? Siji Ratu Imuni Muntaka Raja Niwata Kaca rikala Adi Permadi mertapa ning pertapan Indrakila jejuluk Begawan Mintaraga nyata patine Ratu Imuni Muntaka Raja Niwata Kaca saka Begawan Mintaraga ya Adi Permadi Koko Prabu leres dawuh panjenengan patine putraning Ratu Imuni Muntaka Raja Niwata Kaca kekasih Prabu Mustaka Raja rikala arep njaluk bali e Mustaka Weni kang didhawuh marang putramu Priyawada iki ora luput kang gawe pati Prabu Priya Prabu Mustaka Raja kejaba sliramu Koko Prabu leres dawuh panjenengan la wusana sakniki ana timbuling ratu maneh saka Maimuntaka iya biyen negara Imuni Muntaka sakniki kang jumenengi iki ora luput Prabu Darma Yaksa kaparingan nomor negara Maimuntaka. Dadi Prabu Darma Yaksa iki nyata putraning Prabu Mustaka Raja. Mula nganti nyidra pusakaning Si Adi Permadi. Iki jelasé mung ngrenah pati uripe Dimas Permadi. Koko Prabu lajeng dos pundi kok Prabu? Mula piwelingku ya Di. Aja pisan-pisan sliramu nututi langit pusakaning. Ayo digolake guna mintasraya tumrape wong ngepek iwak kena iwak aja nganti budhek banyu Koko Prabu inggih Koko Prabu kula mituhu dawuh panjenengan Nados pundi Yayi Samyaji Koko Prabu leres ingkang dados dawuh panjenengan
ning menika kok wonten satra ingkang lumebet dhateng pasiniwakan agung sinten. Kula teksih dereng mangertos. Oh, Rama Bagus Janaka amit aku kang lumebu nang dalem kraton Amarta. Kaning satrio bagus ngger sapa namamu saka ndi Purwari sadurunge aku wis sumurup wasinuwun aku njaluk katerangan apa iki negara Ngamarta bener iki negara Ngamarta aku kang ngregem rewu sananing adil kekasihku sinuwun Kuntadewa. Oh wasinuwun Kuntadewa ya nek kaya mangkono kebenderan pira kesalahku aku njaluk sepura ya wasinuwun iya ken ora ana kang uci wani. Seliram iki janing sapa? Bocah bagus. Menawa seliram ora demunung marang aku, melirku saka pertapan Telaga Manik. Aku wayahe Begawan Citralegawa, kekasihku Raden Murcadewa. Raden Murcadewa kang mburi. Kula Raden Murca Kesumawa sinuwun. Ora luput iku kaya kaki lurah Semar. Nggih Gusti kula sinuwun Kuntadewa kula kaki lurah Semar. Ngaturake sungkem pangabekti. Kena tak tampa kaki. Senasa kula nggendera ngaturake sungkem pangabekti. Kula nggendera. Gareng karo Petruk Prayogakna tak tampa buktimu. Nggih. Kajaba saka iku Murcadewa Krayarayana wigati apa tekamana negara Ngamarta. Iki mangkene lho. Rene aku iki cilik tumeka gedhe kuncung tumeka gelung durung nate tinemu karo Rama Bagus Janaka. Tekako nang negara Ngamarta sak perlu aku arep takon Rama Bagus Janaka. Perlu aku arep bekti karo Rama Bagus Janaka sebab aku iki putrane Rama Bagus. Koko Prabu menika kok ngaken putraning Yayi Permadi. Menika kemawon kula mboten mangertos. Ning nliti dipun kanthi kaki lurah Semar Nala Garing Kalan Petruk menika mboten putrane Permadi mboten wonten malih Yayi Sami Haji. Koko Prabu inggih. Yayi Permadi, Koko Prabu wonten menapa? Apa nyata Murcadewa lan Murcakesuma iki putra para? Koko Prabu leres dawuh panjenengan menika seksining kaki lurah Semar. Nala Garing karo Petruk iku rak putraku ya Kaki. Nggih, Den. Dadi Janaka iku benegara liya ana putrane. Ben pertapan ana anake masih wong kok seneng temen oleh Rabi Janaka iki. Iki wis ora kena cinorek dayan Kang Murbeng Gesang Adi. Ridang sliramu nek duwe ipe ngono kok ujo penganggepmu orang ujo Dimas
kejaba saka iku Yayi Permadi ora gumampang ngaku murca dewa karo murca kesumo. Seliramu kudu eling nek negara Ngamarta kelebon maling kang dicitra pusakane Yayi Permadi. Kok iki ana wujude murca dewa lan murca kesumo ngaku putra para adi. Seliramu kudu eling. Semono kang mlebu nang negara Ngamarta sapa Pukulun Bathara Narada ya penggak. Wusanane maujud Rekyana Pati Darmakala. Koko Prabu inggih Koko Prabu. Jlidang. Nadyan sedamu dak ngaku murca dewa karo murca kesumo. Semar garing Petro iki kinarya dadi tindhu kirin Guru Ngamarta. Ora berduri Semar garing uta Petro kang dadi tindhu kirin Guru Ngamarta. Nek seliramu ngerti lho Adi. Menawa wong kudik daya kuasa mandi ucapi la iki menawa Semar Paleson kang digawe Semar njur godhong dadap bisa kok ngerti. Dole dadak jari pendaramu aku kang digawe godhong dadap. Wah iya modak layak rupane godhong dadap kok kaya kowe momean salongi la kang digawe nolo gareng iku gampang ae kang digawe nolo gareng. Ya cerita.